lirane ugi lemo. Pangling awange mau pangling suwarane nate mengkene ra akeh penggemare. Kula nuwun Dik Mas. Monggo, wah mbak welcome nika. Inggih. Duh kok lemo sanget menika. Inggih. Tak kula rapam nika wonten kepentingan. Wonten undangan. Kulo dolenan piring kula nuwun monggo monggo kula tamu saking pundi griya kula rak tepih saking mriki badhe panggih kalih Cak Mus Mulyadi sami sugeng pangestune saking Solo sekecaaken ingkang lenggah panjenengan rak mbak ayu wala cina kula rak pangling selirane mundak lemo kula nggih pangling selirane ugi lemo pangling ngobongi mau pangling suarane najan mengkene rak akeh penggemare pangling ngobongi mau pangling Ayo mbak, kenyon pamit. Dari akan sugeng tindak. Saat itu kan senang ya, Dek Mon? Iya, iya. Matur nuwun lho, Bapak.